njajal masakne. Nang cemplung no, kok enggak nyokot iki iki. Nang. Cuma. Jajalan to, ora nyokot to. Oke. Ya jajalan. Ngono, jajalan. Sing gedhe kuwi lho jalan pas balik. Sampai nak oke nih. Tangan nyokot. Gini. Pencet. Demo ada, Fil? Orang nyokot lagi. Anak
Apa wedi iki? Masukno ya tanganmu. Masukno. Ora gelem nyokot iki. Oke. Iki lho. Nang ganti cekelen. Iki lho geng godi iki lho. Tanganmu ngene ora nyokot kok. Gila. Minuman. Kayak lagi makan ya. Tapi kamu jangan sedih, Mbak Nokuta. Yeki. Kok lebih mangat makan lu enggak berani. Jadi aja. Yeah.